Hari kita anu cangkeme kita mah gampang karuane sih Pleng. Cangkem tua jirane mari dipancing-pancing bae. Kampleng ya. Oh, mengkonon kono Pleng. Jakang. Sebab ya kita ibarat wong lagi nendra jare wadalang, ibarat kita wong lagi turu kita kena mbeke gugah. Sing wiwit wilayah tanah Segandu Dermayu dipimpin ning Kanjeng Benggala. Sampai saiki ning kadange Kanjeng Arya Benggali. Ya kita ki angger bae uripe ki ibarat sapi mah kita ki sapi sing di kebutuhan tenagane bae kanggo mluku, kanggo mbajak. Tapi apa nih kenyataannya? Kebutuhan kita sedina-dina ya angger bae kurang. Benar Kang. Jadi mau wis waktune Kampleng, Jangkung, kabeh para cucuk para bendega priwen carane kita supaya rubah nasib. Tapi awas, ning sejone hal kini ki aja sampai ana sing weruh cuman ya ki golongan para cucuk para bendega sing parak lawan ki pelokku kayak konon kudu. Aja khawatir ya Jangkung. Hari masalah mau konon mah ya masalah rahasia wis tanggung jawab kula kudu Kang. Masa bocor mana-mana percaya kula men sampeanku. Arep kapan man kita ngeroban nasib arep beli waktu saat sakian. Hari Jangkung mendaut kenang abane bega wis kayane ki wis seneng Sirakung. ya iya cuma ning pikirane ki kenyataan tak beli konon. Sira khawatir bae apa sing dadi rencana ki pelok sira cuman ngimpi ora nyata konon. Nggih. Aduh Kung, lamun bobate ki pelok ya bobate Tuan Berhos. Sebab wis dadi kepastian kita iki ninggalaken pegawean lawas dipercaya genang wong Cina, kin kita dipercaya genang bangsa kolonial. Wong sing tanah Belanda sing Nederland iki mestine sebab apa? Kahanan ning tanah Segandu bumi Dermayu ya ning pesisir Cimanuk ning Muara tepatnya ning pesisir lor kin ki jelas-jelas sawise berbaure para pedagang sing ana ning pesisir Cimanuk ya mestine dudung repotaken kita sing dadi pribumi tapi kita ngulati sing ngaran tambang emas penghasilan kanggo kebutuhan kita dewek-dewek. Kayak konon lamun kita ora bisa kelawan pikiran sing cerdik ya uripe kita sing bakal kania aja sing blenak. Ya iya secara selawas-lawas kita bakal mengkonon mula ning waktu kieu Kampleng oke Kang. sira iki bakal tak ajak langsung mengko nemoni Tuan Berhos. Wong Belanda kini mengko kita ki bakal anak penanda tangan hitam di atas putih. Nah, tanda tangan artinya mengko apakah iya Tuan Berhos ki nyata engko ngujengi kita-kitaan ibarat anu mah kita ki golongan bangsa centeng kini Pleng. Sing mengko luwih parek lawan Tuan Berhos dana sing mengko bakal dikucuraken dana sing tanah Jazirah sing tanah Arab. Para Habib sing dukung ananing barisaning sira kabeh supaya wong Cina sing meneng andon urip ning tanah Segandu bumi Dermayu setitik akeh ki bakal kurang aja sampai dikuasai nang wong Cina terutama perdagangan Kampleng. Tole gak Kang hari kita mau beli urus apa-apa ini awas kita mau buru ning sampean bukan dermasane para batur pengen kebutuhan mendadak ya di sampean kita menjaluk keke bluwani mana-mana mah bareng bos besar ki. Aduh bos besar bos ya bos besar angger bae ning Dewan Pusat kita tulunge mah ya arep sapa maning bakal beli ning ibu besar kok ya mas tol kita mana-mana kita bluwani melalui sampean kita mah sebab ana bos besar ana bos kecil hari ini kan mah bos besar bokat bae krungu. Iya orang bae. Kita kebiasaan mau beli wani kini ngomong kayak ini. Cuman nang melas. Aduh bos besar ya gila-gila kita. Barang pira jaluke. Bocah kuwen dia. Cakem kuku. Kocokun blaen di kuno. Wis gak Pleng. Toleh kedrawasan kita ki ngomong. Pleng. Ulakan. Pedati digawa. Padan-padan pedati digawa. Mengko bekal kita setitik ake digawa. Pedati sing digawa supaya alon-alon nuju mana mengwetan
Yunang mangga Kang. pedati digawa nitining pedati laksana Semarangan merana kampleng. Ayo pleng. Awas, aja sampai patah semangat kampleng. Aja khawatir Kang. Sira sing tak percaya kanggo pengarep-arep. Siap Kang. Aja getas, aja putus asa. Wes pantes disawangi. Siji langkah metune 10. Tanggung jawab gula Kang Pono. Aja getas ya Kong, Jangkong. Ayo Oke, Kang. ketemu kelawan Tuan Beros ning markas gedung panjang wilayah pengajian. Seminggu gawe kelayu, sebulan gawe kelingan. Ayah deno, bunda deno kekedi. Sing duwe 925 serna ulis bawa tempe ngelbetan. Bunda neni dwi pujaruka, sing duwe wiramandala. Serang mimi taliae kedi kang bekel nom. Saking pagiri kanok sansan mimi satina bos gesek bos gorengan menangkane sing suka bumi sareng mimi dandi aja lali senabake bapak tarsim sareng yayu dwi bos beras dewe saking desa waru calon tuan rumah bos pring calon tuan rumah menangkane saking desa waru mama Ija ini aja rupiah kedi menangkane saking desa waru dewe sareng mamae puja menangkane ibuku waru dewe nok puja sing anak wadon dewe sareng kang waru minangkane sing ganteng dewe ireng-ireng mirakten melu nyawang sing kadoan ugane sing kari nyawang mandana pasing lakon bapak panitia minangkane bapak panitia pabeanu dik dewe kajalok digawe lamun sesepuh pabeanu dik emane wong seduluran tega ning warase ora tega ning larane aulis bawa sing tempel wetan bareng bunda neni di pujaruka sana kedi aja lali selawase mimi satina bos gesek sing pabean udi bos gorengan Sukabumi mimi dandi amukana kedi amukana wong Ciwaringin amukana Ciwaringin sedulur dewe tulis ke gawang janji ada teks ke gawang mingga ada tema ke gawang mingga Jawana ditinggal karipo yang paingan Jawana koyang payengan senajan naga pangkat
batine kaya barengan batine si kaya barengan sing ditembangi papena dia sareng bos Nure Keding minangkane bos Pancawarna dewe minangkane Mas Nur bos Pancawarna aja lali sawase papena dia ora bakal lali sawase sareng aya denok kundai denok gede sareng mamaku tempel minangkane mamaku waroe gede aja lo digawe ngamun aja lo digawe ngamun mamaku waro aja lo digawe ngamun Jamila gidalep saliramu aja ngrasakaken bosen ya Jo kudu gede ning pemaklume gede ning ngampurane ya kepriben bae gaar ibu kan wis tua wis ora kaya mau mani tapi saking emane-emane wong anak-anak Ayah denok seneng bunda denok sing duwe 92 rumah sinyak seni ibu pengen pisan baturi Jamila sebab waktu kian kan Jamila lagi duwe bobotan lagi duwe kandungan ngomong-ngomong wis oli pira Ju lamun tabli salah hitungane kipas ning wulane pas karo wayahe kini ibu wis waktune nggih kula Masya Allah sampula liser nulis bawa tempel weta mimita lia sampun ibu Nun priwe sayang jujur terus terang Jamila kelawan ibu justru sebaliknya Jamila ning waktu kian bener-bener banget ngerasakan bersyukur ibu ya ketepung jodoh kelawan sesandingan kelawan babeku Iben alhamdulillah cukup ning sandang kelawan pangane ibu alhamdulillah Mimi Satina bos gesek sing pabean udik sing mirengakeun lamun bener Jamila ngerasakaken seneng bunga rumah tangga kelawan kuwu Iben nggih ibu ngerasakaken seneng Jo oh ibu pada bae melu seneng ya iya wong tuane sapa sih ora pengen deleng anake seneng wong tuane sapa sing ora bahagia lamun delengaken anake rumah tanggane tentrem kelawan ayah ya senajan aku Ibeng wong Cina tapi saat saya kan wis muslim wis manjing ning ajaran Islam lelas pisan ibu bos gorengan Sukabumi Mimi dan Dinok Sansan Kang Akseni apa maning waktu saat saiki kaya dene lakine Nok Jamila dipercaya dadi bapak kuwu ananing lo bener bahkan sampai wong Cina ku pada percaya ning lakine Nok nggih alhamdulillah ibu ya banget ngerasa kena bersyukur pisan tapi ngomong-ngomong soal kandungan ari sebenarnya Nok Jamila ku sok ngidam beli sih metengkin ya artinya pada beli karo ibu bengen lagi ngandung senok kan priwen sih bu Papai Nadia bos gandrung kapilayu sing mirengakeun
Kin ma ibu harapan kanda ya nok ya. Pengen ki lagi ibu ngandung Jamilah lagi ngidam. Nah, priwe ku Bu? Masa ya ibu mah pengen ngidam aja pengen tuku motor. Allah biang. Ana maning bayi ya Bu wong idam. Kok si macem-macem Ya jare kakon ku anu neng bayi ku nuju. bawane jabang je Bu ya. Tapi Jamila si dudu mengkono nih Bu. Ari senok ngidame apa aja kuno. Godong morag sing ngepange gawe gagas ning pikiran. Aya denok bunda denok sing ngakseni. Ya, semono aja dinggo kanda ya Ibu. Priwe sih? Ya mumpung artinya Kang Kuwu kilakaning umah konon kan. Apa ada teta Bu Ari lagi sedurunge ngidam, Iya. sedurunge ngandung. Kula ku pengennya ku parak-parakan bae karo sing dadi laki ku Bu. Terus? Tapi setelah Jamila ki meteng, bobot ngandung. Aduh Ibu, ndelengan laki ku enak sebel. Apa ada teta Bu yang mengkononku? Kayak ku beli yang di parakiga. Yakin temenan. Papena dia bos gandrung kapilayu sing mirengake. Berarti si Rama sejen karo ibu. Apa bawane jabang taya Bu mengkonon? Ya kayaknya mama konon ku nuju. Kayak kurisi Kang Buncang gasun mana adi enak. Ari bengen mah ibu ku bakal lagi ngidam, bakal lagi meteng. Ya pengen aku bebarengan bae kesanding bae. Beli Jamila mas sejen. Wah, sejen dewek bocah. Kayak ku mual ngandelang akan lakiku. Heeh. Tapi beli apa-apa ya Ju. Aja dadi kanda ya Bu ya. Ora, ibu udah gak ngerti. Nok tang sing cikamangi sing mirengake. Toliga makenen Jamila ya. Bakane wong duwe bobotan atau wong duwe kandungan. Aja ake-ake pikiran. Aja ake-ake ngelamun. Malahan sekudua Jamila sing sering gerak supaya janine jabang bayine sehat. Oh, makoten ya Bu ya. Terus jare wong tua zaman bengen bakal setiap malam Jumat kujak kuduk nginung banyu gudong rangduk kan persane kan. Oh, betan tak kana Bu. Maksudnya mah berlancar aja Oh, persalinannya. non, ya. Mimentis mimeheru sing cikamangi sing nyakseni. Ya harapannya Jamila mah si jabang bayi lahir gangsar. Iya. Selamat kabeh Amin. kelawan ibune kelawan emboke. Ibune aja kari-kari pendonga ya Bu. Aduh ya beli kurang-kurang juk yang ki calon putune ibu. Bulanang buwadon sing penting gampang gangsar gampang gengser lancar nih persalinan. Amin. Matur nuwun sangat Ibu. Siriwan cibaca diri ketulis ke gawang janji adat ke gawang minggat meme dandi bos gorengan suka bumi noksan san sing mirengake. Pesene ibu jaga kesehatan. Toli ke baka wetengan wis gede kurangi mangan sambel ya kunok. Ai konon Bu. Ya iya. Nang apa mah Bu? Ya soalnya enak kone beyakane baka sering mangan sambel kok. Iya anu mah sering mules-mules Oh kayak ya Bu. beli kan. Barangku ya ora enak bakasan tanpa sambel kuy. Toli es kuduk dikurangi aja nemen-nemen nginung es baka wetengan wis gede. Konon ya Bu ya. Kone bayine gede ju angel. Oh. Sekian mah supaya badannya sehat noke digawe ya hitung-hitung olahraga lah aja digawe pusing aja digawe ngelamun. Justru Jamilaku kelingan bengen. Ya nalika lagi masih cilik balita. Kelingan di kudang-kudang ning ibu. Yakin temenan
kayak kubu masih rerungonan baik najan sekian Jamila wis dewasa ganing umure Jabangor kah? oli beli sih Bu ya sekali-kali konon kah pengen ditembangi Ih, senok wis duwe laki. Aja aleman bae karo ibuku. ai bakal wong duwe laki beloli aleman konon Ya beli kena. Beli kaya lagi karo cilik. Sekian mas sejen. Bakane cilik mah anak bakal wis gede dadi sanak. ya, ya tapi kan oli Bu kadang-kadang mas sekali-kali mah kangen kulane aku Konon pengen dikembangi orang dikembangi. sing bernyanyi kan Iya, aja bangor kaju. Senok mah ngomong karo wong tua, ngomong ditembangi, dikembangi. Ampe narjine nyengir bae ya, Je. di sinarjiku Ya wis, hitung-hitung kanggo bebunga atine Nok Jamila nggih supaya seneng, supaya pikirannya jembar, aja digawe sedih. Sebab singaran wong arep lahiran iku perang sabil kini Nok. apa kuno Bu? Perjuangane wong wadon sing arep nglairaken iku tuntutane nyawa. Oh tapi anune mah beli papa kone mah bu mana-mana ne mah waras maning Insya Allah beli papa. rapet maning Bocahku, lo kebablasan hari ngomongku. Wis gak. Yen mak hitung-hitung kanggo ngormati serombongan panitia ning acara pesta laut. Pesta nadran acarane wong Karangesong. Wabil khususnya kanggo sedulur sing setia lan sejati. Kanggo ayahe Denok, bundahe Denok calon tuan rumah sing duwe 925. Kanggo Mimi Haji Carini sing duwe Nok Cinse. bener Terus kanggo Kang Lebe Gaul, Bunda Lebe Gaul sing duwe Dede Jalva. Ken ana jalukan lagu Nok mangga Bu sing Kang Dongol jaluk lagune Je Sumur Sanga. Senggol khususnya kanggo ayahe Dwi, ayahe Mubin, Bos Rajungan, sedulur sing Karangesong. iya ayah Dwi Ora ketinggalan kanggo Nok Dewi Jenguk sing lagi standby. Bundai Nijam, Bundai Wulan, wong Kedung Wungu sing lagi monitor. Wira Mandala official sing lagi stay Terus Mamah Neni Mimi Aji terus anak ayah Denok ya sing 2925